الشيطان الرجيم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. رب اغفر لي والدي ولجميع المسلمين آمين. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Tugase Kanjeng Nabi sing diteruske para ulama iku sing paling baku iku maca ayat-ayat Al-Qur'an, ngajari menungso marang kitabe Allah Ta'ala, kitab Al-Qur'an. Nak wis entuk pangerten saka kitab wal hikmah, li ngajari hikmah. Hikmah ini tak terangke persoalan hikmah. Jadi hikmah itu rakok guru pelajaran baik dari peristiwa itu lah. Ini cara menyebut hikmah itu lah. Hikmah itu termasuk iso ngamalke ngelmu itu termasuk hikmah. Ngerti masalah sholat terus lakoni sholat itu hikmah. Terus kahanan hati tambah tentrem itu ya hikmah. Hikmah ini aku ngarani apa? Al-ahwalul hayat bil khair. Kahanan-kahanan urip sing iku kabeh positif apik. Itu jenenge hikmah. Wa in kanu panjenengan nalika ana sapa wong-wong iku kabeh ngkoblu ing sadurunge. Sadurunge temukane Kanjeng Nabi lan ayat-ayat Alkitab mau lafi kutep ing dalem apa bolalin kesasaran mubin kang nyoto. Jadi umpamanya tanpa kitab Al-Qur'an, tanpa hikmah saking ilmu kitab Al-Qur'an, menungso tetep ana ing apa sasar, sasar gitu lho. Kesasar ngene iki ya. Kesasar keblasuk kuwi dhuwur iki lho. Nak keblasuk iki kan naga dindelok nggon kamus Jawa ya. Keblasuk itu mergo pancen urung ngerti dalan. Ku jenenge keblasuk. Nak kesasar kuwi jane wis tau ngerti dalan ning menggo. Iya iki bedane nek ngono kuwi. Mbah lemenggo ke mergo bingung, mbah lali, mbah sengaja, kuwi jenenge kesasar. Mulane ghairil maghdubi alaihim walad dhalin. Kan ngono. Dadi muga-muga dhewe ora dadi wong sing dibendu lan wong sing sasar. Mergo dibendu karo disasar kesasar iki padha wae. Padahal maunya harus ngerti, gitu loh. Cuma nak dibendu, itu mergo dhewe kuwi jarak. Ada unsur kesengajaan. Bahasa kesasar, abdolin kuwi, kuwi iso uga lali, mergo wis suwe orang lakoni, wis suwe orang ngaji, kuwi dadi lali. Ini wong kesasar. Itu bedane ning ngono kuwi. Wah, kita senang sih jadi wong sing apa? Dolalin bin. Mulana jelas eneng tembung kae. Bocah kok ndelul men ya. Ndelul iki wong sing pira? Ayo ndeleng, ndeleng iki piye? Dikandhani apik-apikan, ayo to. Lah wis ngerti ente apik. Neng tetap, iya. Tetap rangguku. Wis ngerti, iki dituduh kita lansing bener, tuduh kita lansing apik, tuduh kita sing becik. Neng orang lakoni, orang gelem, mula diarani apa? Delul, dolal. No. Iya, delul iya bahasa Arab, dolal. Aku mau. No, uremu aja, delul. Kurang juga delul.
wis dituturke wis akeh contone wis sampeyan wis akeh sing gelem lakoni kok iki ora gelem lakoni iki fiyuladin mubin dadi ana sasar sing nyoto nyoto berarti ana kesengajaan iki mau ayat 105 limo yo saiki 104 yo wis saiki 105 rene sing loro iki enak ngaji ini ngene iki ora nggo kitab wis enak iki nak cara nyepeda motor iki yo lepas tang. Wong kendel. Iya toh. Lepas tang iki wong kendel. Wong lepas tang iki anggere dalane kepenak iso njogo keseimbangan urut ora apa-apa. Niku nggriyo sithik. Bismillahirrahmanirrahim. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum innallaha ala kulli syai'in qadir. Ali Imran ayat 105. Awalamma asabatkum lan apa to nalikane ngenani ing sira aso bayusi buninggol kepok nalikane ngenani ing sira apa musibatun musibah nek anggere kata-kata musibah sing adep dhewe nggon Quran iku berarti biasane musibatus sayyi'ah barang sing ngenani marang wong ning iku rupane sayyi'ah sing elek sing ra nyenengke lah sing ra nyenengke ati sekabehaning bab sing nyinggol marang awakmu sing ngenani awakmu terus awak dikira patek lega atine iki disebut musibah jane sekabehaning sing ngenani musibah ning umume iki musibah sing awak dhewe ora raseneng, marake diraseneng. Qad asabakum, qad asabtum teman-teman, teman-teman wis ngenani marang sira. Apa mislaiha pingdu kang semisal. Mislun, mislun ki padha. Dadi nek padha ki berarti ora gur siji. Barange eneng loro ya ngono ora. Ban ngarep padha karo ban mburi. Iki loro apa siji? Loro, senajan sing kok cekel siji, ning jane loro. Sing siji pas rak kan ngono lho. Iki ban iki gur padha karo sing kae lho. Lah iki ban saiki karo sing kae berarti sing dhisik. Iki barang loro. Dadi iki ana musibah. Nalikane musibah ki ngenehi apa mithlaiha kang sakwerna karo kuwi. Nah, iki kaitane ana nggon perang Uhud. Jadi perang Uhud iku nalika perang Uhud Kanjeng Nabi kalah apa menang ya? Kelingan ora to. Biyen ra ngerti saiki lali. Dia ana perang Badar Kubra, perang ping pindho sing dipimpin Kanjeng Nabi ke perang Uhud, ngono to. Nah, antarané perang Badar karo perang Uhud ya ana perang cilik-cilikan. Ning gandeng iku ora dipimpin Kanjeng Nabi, iku ora patek disebutke. Iku. Nah, perang Uhud sing jelas Kanjeng Nabi kalah, ngono. Jelas kalah waktu kuwi panglimane wong Quraisy kuwi si Khalid bin Walid kuwi panglima jenderal perang terbaik ana Timur Tengah, ana Arab Saudi Hijaz waktu kuwi iku Khalid bin Walid sak durunge mlebu Islam.
bab Khalid bin Walid engko mlebu Islam nalikane Kanjeng Nabi wis hijrah ning Madinah. Iku akeh mlebu Islam. Suwe kateke karo perang Uhud. Perang sik dhewe sing dielone Khalid bin Walid perang Mu'tah. Kuwi dhewe dadi panglima perang. Dadi lho wis kalah umat Kanjeng Nabi saka mungsuh-mungsuhe. Kultum nulis sira kabeh padha tembukan anna hadza saka ngendi to iki anna sak temene kekalan kaya ngene iku hadza iki iku saka ngendi anna hadza jane iki saka ngendi. Dadi wong kalah kuwi biasane ya wong salah iki biasane burung mesti nak ngaku salah. Rawakmu ngono kan kadang gagale tani iki jane ngopo to ya ngono iki. Sing marake, sing marake gagal iki apa to kan ngono lho. Ora kok langsung iki paling aku sing kurang ngene iki ora langsung ngono. Mesti le takon sik piye iki jane ngopo. Ngono. Iki padha mergo kalah gitu, kalah perangi kalah bolak-balik anna hadza utawi iki seko endi. Lah ning kene Allah taala len jawab pun Kanjeng Nabi kon jawab kandakno ae Muhammad huwa utawi iku lemu kalah lemu keneng musibah ngasek beruntun berturut-turut min indi iku namung saking angfusikum saking sanding ngira dewi padha kegagalan urip awak dhewe kurang berhasil iku engko nak di apa dirujuk terus digoleki penyebab utamane biasane saka ngendi saka awake dhewe nak mbak murgane murah iku saka ngendi jane menawa juragan yo juragan ra guna mbak kaya go dituku murah ya terus kok guna dhewe kuwi. Ya paling ora iki nek ora gelem ngakoni salahe ngono ki penting ala wis pancen tetahku ya gur semono kuwi wis ngono ki wae iku. Lah iki karepe para sahabat iku sebagian sing wektu ku melu Kanjeng Nabi mergo kalah perang kuwi terus akeh wong murtad. Iku lha ladine Nabi jarene utusane Gusti Allah. Lah perang teh ya kalah. Ngono. Wong saiki ya nang sing ro kiai ngono. Wong kiai kok kalah gendut. Ngono kuwi ya nek. Rumangsane nak wis nabi, wis kiai ngono iki rumangsane apa-apa kudu menang yo ora. Iku. Kiai ra ndek apa-apa ki umate kandhane yo ngengkel kok. Eleng gur wong kere yo ngono. Paduluran kegawean mulano ngaji ngono ki enak iku iku dukuran go kiai nerangke sedekah kuwi wong go ngumpul duran dhewe kok nerangke sedekah lha iki keterangan karo kahanan kok aja kok hubungke lha ngono umpamane modele kaya ngono ki sing repot umpamane aku nerangke Kanjeng Nabi iki bojone pirang-pirang. Lah kok kowe gedhe ngene, alah ono dhuwit kok siji wae ngono kan repot. Dadi keterangan iku aja kok embloke karo kahanan sing nerangke. Iku ora kudu jibes, ora kudu padha. Kiyaine ora duwe nerangke masalah karo juga. Ora iso terus ono dhuwit ora iso. Iki kahanan karo apa sing diterangke ora kudu padha. Lah iki para sahabat wektu kuwi yen aku ngarani ora sahabat wong murtad. Nalika apa kalah perang ki ana sing terus bali wis ora melu Kanjeng Nabi meneh, wis ora Islam meneh. Mergo ngopo? Ora percaya wong Nabi kok kalah iki piye to. Oh ngono. Lah mangkat kowe wis akeh sing bali kok. Ah ra wurunge iki kok kalah. Ning iso kok awak dhewe di karo Gusti Allah di kei urip ning akhir zaman ora petok karo Nabi iso iso awak dhewe yen urip zaman karo Nabi iki malah ora iso terus ngerti ra tapi
Kira-kira ngerti ra sebab iki? Kira-kira umpama awake dhewe urip bareng karo Nabi, ya si malah ora iso. Nak dukun kae ratake mandiran. Ayo. Dukun ki ratake mandi yo. Mandi. Wong njaluk sarang dukun. Dadi ngono to, njaluk bunga nang dukun. Mandi. Biasane ngono kuwi. Terus wong Jawa kuwi ratake sing kaya dukun tak piturute iki sepuh. Gue yang ngerti dukun ya. Berarti gue dulu tau dukun, jadi bener ngarahin jawab. Awal dulu itu kan nyawang dukun. Tak betul-betul, nak kiai itu satu jam. Ini kan siji dungane mandi. Nomor loro wonge sakti. Orang pantapak paluning pandi menuwi terus enjoh terawang gitu enjoh terawang ini pripun ini pinter-pinter mungkin urik pulau mungkin sekitar nopo menuwi terawang buat tentang buran pak enjoh soalnya wong ini arep layu yang dukun menuwi pikiran ini wis anse overestimate jadi wis yakin iki ku dukun ini mesti iso. Ning saiki kahanane Kanjeng Nabi lho. Kanjeng Nabi sugih ora. Ora sugih. Donga ora mesti nak di turuti. Kuwi ning dungane Kanjeng Nabi sing ora keturutan. Nyatane Kanjeng Nabi ndongake supaya ana Umar loro sing mlebu Islam, sing mlebu kursi siji tetap kafir. Terus aja-aja uang, yurumis nak digugu. Nyatanya seko paklik-paklik, oke singrang gugu Kanjeng Nabi. Apa kurangnya Abu Jahal, Abu Lahab. Singnalekone Kanjeng Nabi lahir, Abu Jahal, Abu Lahab melung keragam. Ini nyatanya ini yura percaya karo Kanjeng Nabi. Ngandani paklik dewe ora tangguh. Itu umpama neneng kini, mesti kita mumpuni, leleng galo ngandani paklik dewe ora digugu kok ngandani awak dhewe mesti langsung nonton awang kene itu terus Kanjeng Nabi ki perang ki tatu yo to teneng gaman tatu ana wong kene ngatane kono yo ora sedhi iki model mikir ngene iki nek awak durut karo Kanjeng Nabi ketoke awak dhewe ki ora bakal iman ngono ya untung awak dhewe ki urip jaman saiki tur eneng. Ini nyatanya selama ini ngerti nih wong awam ini Kanjeng Nabi ini dugen dungo nih mesti mandi orang pang apa wong nyatanya perang bolak balik menang lah kan itu ya ini nyatanya yono yang kalah atau perang ini ya kadang kalah kadang menang Kanjeng Nabi tertaton Kanjeng Nabi bisa lorong lho kebosu Kanjeng Nabi kadang dibina unik ke Bujini ini pula kaya nak corot berguhir kita percaya itu aneh itu akhirnya yang dibawa itu sabaro nak guna nak kebujupan dan wong wedok ini rasanya cerewet itu nak gue sabar gue bakal melebu suarga ini nak berat yang pula gue udah guna unak ini lah ya jadi wakas ini ya. Itu entah mana dikurip karo Kanjeng Nabi. Burung mesti nak awak dhewe dadi wong Islam. Dadi awak dhewe urip zaman saiki adoh karo Kanjeng Nabi, iku ana bojone ana untungi. Wong sing adoh karo Kanjeng Nabi kok percaya yang Kanjeng Nabi, iki sok Kanjeng Nabi lan nggo iku engko sing paling cedhak marang ingsun Kanjeng Nabi. Iki nyatane ora percaya lho iki to iki jane sing marake kalah iki sapa sing marake kalah iki apa lho ngono iki umpamane ben tafsir umpamane iki pancen Muhammad ki nabi kudune ngono kudune ki iki menang terus le perang lho ngono iki lho dah wae dunak gagas Indonesia ki Indonesia ki perang karo Londo
awet tahun 1610 tekan tahun 1940 loro iki perang tahun iki hitung atus, bolong atus, sangang atus, sewu gitu itu tahun itu gitu telung atus seket tahun poro kiai mimpin perang itu telung atus seket tahun itu orang menang-menang malah kiai itu uka-uka dihapusi londo gitu apa harus dihapusi kira-kira orang ngerti bahwa kira-kira pangeran di Ponegoro itu kiai ini atusan kok artinya diundang rapat neng Magelang akhirnya tekan kono itu rasih dirapat langsung dirangket si kira-kira apa yang kaya isin-isin artinya aku sih kira-kira neng ora mbak mana yang kaya isin ngerti ngandani Pangeran Diponegoro kok tetep mangkat iki jadi Pangeran Diponegoro itu wangi gendeng kok pinter iki sing awake dhewe pikirane wedhus iki ora nyadak umpama nek urip jaman iku bisa-bisa wedhus iki masuk wong sing kafir. Bisa-bisa nek awake urip jaman londo iki awake iki ora mbelo bangsa nek awake dhewe malah melu londo bro. Wong gitu kan. Wong gitu iki lak sing marake wong londo ku ngerti panggonane para kiai perjuangan di panggonan konangan itu lah ya londo ireng londo ireng tuh itu mereka apa? Duh itu oke lah mental wong saiki itu anggar wis diupaya neng duite itu gampang lah minggu jadi yo potongan-potongan awak jiku urip jaman saiki yuk kudu matur nuwun bisa uga nak urip jaman londo awak jiku malah melu londo minggu tuh Wong panggonan nggone dhewe mbiyen yo panggonan delik para pejuang tentara ngono kuwi to. Londo paling bentar teko niki teko kringin ngono kuwi. Are mulon kene ra iso. Mergo le peteng ngono kuwi. Le peteng iki yo nak jaman dhisik yo mergo iso awak. Dudu wong lumbung lah. Wong desa iki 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 saya kelak puas dan bilang jadi mama dia juga dijajah nanti saya kira berdiri gampang konangan kepala kan yang ini kan yang beringin kan yang bilang menunggu nak cekan itu nak ya terus tekan ini terus tekan dulu tau sudah gue nengkono ya gue kira-kira sendiri di Jepang apa wong Indonesia dulu kula diarani gua Jepang ta iki. Kira-kira lho iki sing gawe sapa iki? Hah? Kuwi ditenono, nak kuwi diarani gua Jepang, kok kok delok struktur bangunane. Nak struktur iki ana ning temboke. Iki sing gawe Jepang, sing dadi Jepang utowo kuwi. Nek gua sing digawe iki urung ana ning temboke, iki sing gawe iki masyarakat wong biasa dibudi. Nah, kono ki ana ning temboke ora? Hah? Ana ora? Jero sing ora ana njup. Jebone ana. Iku terus go apa? Cukup tu, itu. Jadi soal golf ini jadi singgawi ku di Jepang. Cuma linggawi zaman Jepang digundule masyarakat. Sebab Jepang ini jajah Indonesia ini kurang telung tahun setengah. Neng leket jeng ngumpuli londo sing telung atau seket tahun. Ini kejemnya yang Simo ki eneng pitung guwa. Jujur-jujur saben mlete saben 1 meter 1 meter. Ning nang pinggir-pinggir jurang. Iki dhewe iki. Nek Jepang tau tekan kene berarti kita yo. Nek tekan Sepogo mungkin, yen nek tekan kene iki ya yo bosen-bosen gitu. Iku. Nek tekan Hulu kuwi kudune yo tekan kene barang ya yo. Ya. Nah, jadi awak itu urip zaman saiki kuwi Gusti Allah nyelametke awake dhewe.
tetap adili agamanya tetap Islam, ora berkhianat saat itu itu. Kul kandakno Muhammad huwa utawi iku kekalahan ngunuhi min indi anggujimu ku saking awak-awakmu dewi mbah kowe kurang gugu, mbah kowe murah percaya, mbah kowe kurang tenanan sak pitulute. Dadi ora apa kuwi ora krana Kanjeng Nabi Muhammad, tur ora krana mungsuh-mungsuhe le kuat utawa apa. Iki kesalahan awake dhewe legal dhewe dididik lah ngene kuwi. Nek ana kegagalan ana kekurangan, sik dhewe iki kudu introspeksi. Di bosok Jawa nopo introspeksi mulat sariro ngono iki mulat sariro salah sing ngerti yo ya. Di Jawa niku mulat sariro ki apa goleki kelemahan kekurangane ning awake dhewe kuwi iki kira-kira tek ngene iki jane aku ki wingi-wingi piye to lek kung lakoni lek kung nandangi lho ngono lho iki jenenge mulat sariro utawa carane wong kutha introspeksi cara arabe muha sabah nuwi innallaha saktemena Allah ala ing atase kulisen sembarang kalir iku qadirun maha kuasa maha nentokake sapa Gusti Allah. Gusti Allah kuwi gawe kurang nak kowe engko ngene iki engko menang ne nak gur kaya ngene iki engko kalah itu ukuran itu seneng. Nah biasanya kegagalan utawa kekurang berhasilan iki mergo wong kuwi ora ngepasi karo ukuran ngerul ukuran kodar takdir itu ukuran cara ukuran awak mugi kuate nggawa kuwi 30 ning kuwi numpuk tekan jagat kira-kira minggu tekan ngomah murah kekuatan weteng mungkin jane sak piring setengah ning kowe njupuk rong piring iki mbok njupuk kaya ngopo umpamane iki kowe mlebu kabeh bar iki kowe ora kuat ngopo-ngopo kudune wong mangane akeh iki kudune kuat ning nak kokean gimana kuat wong malem kok. Jadi ini kudu kabeh kudu ngepaske karo ukuran. Rebukan iki apa? Punjul saka ukuran itu wong ora seneng ngrungokke. Wong ceramah iki nek ya wis punjul saka ukuran ya wis. Ukurane wong ngomong kuwi ukurane apik. Kan ngono to? Nek ngomong wis elek, wong wis ora patek seneng. Ukuran wong rebukan iki nadane biasa. Nek ngasih getak-getak bengok-bengok, iki wong ya ora patek seneng dulu lho, apa-apa kehidupan karo ukuran ngono. Jadi Gusti Allah innallaha la yuzillu qadir ing atase sembarang kalih Gusti Allah itu sudah ada ukuran dulu diri itu maksudnya Gusti Allah moho nguasani moho kuasa itu maksudnya apa? Gawe ran kuwaku gawa esuwi karo Gusti Allah itu gawe ukuran sing sak pas-pase mulakno terima-terima khusus iki trimo ngono wae. Awakmu ndek iki pancen ukurane iki ngono iki. Lah kok dusut kaya ngopo? Wis ra iso. Dhe yo kok arep pedhake sing olahraga kok. Tangane nek kok dadar uga medhun. Lah iso ta iki pancen. Yo ngono kuwi ngono ae. Nak men dhuwure semono yo rasa kepengin sing ndek wong yo. Ini kok kabeh ya ana mau sing diarani hikmah. Ning tembe buri niku ki kepriye iki. Memang awakmu cilik ya wis ben cilik ora usah kepengin sing lembu, sing lembu ora usah kepengin sing uru iki ukurane wis dewe-dewe. Kuwi lembu mangane akeh. Jebule lembu kuwi rumus enak mangane akeh. Ngono. Wong mangan akeh ya rumus enak. Lemu wong pangan sithik udung mesti nak kuru. Lah neng sing di teori kuwi mergo anggere arep turu mangan, ayo rung mesti wong nak wong bener dhewe biasane lek mangan yen arep kuru kok. Bengi kae. Nek yo ana sing tetep kuru, yo ana sing iso lemu. Niki
ukuran kok Gusti Allah kabeh wis ditetepke sifat urip manut karo ukuran-ukuran Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa la mu'minu sallallahu alaihi wa rahmatullahi wa barakatuh.